Sakti Kodro
Garuda Wisnu Satria Muda Samparyo.
Ayo, Bapak, aduh. Yuk, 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 yuk. Demo sang terbaroknya Indonesia. Yuk, I must go back. Yup.
hey yo, oh, hey yo, oh, hey yo, oh, hey yo, oh, yo, oh, hey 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 yo, oh, yo, oh, hey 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 yo,
rakyatnya Indonesia. Oh, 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 oh. Oh, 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 Semenika Bapak Tari Waros Romanggolo Bapak ingkang nomor setunggal. Nggih. Iki Menapa? kabeh wis padha ngambruk Panarto. Nggih klesedan Mas Jaya. Klesedan. Iya. Nggih samenika babak pertama minangka Nggih pemanasan. menika pambuka saha pemanasan saking rencang-rencang karo Daun Satria Muda. Iki pokoknya sing rawuh rene ora ming barang ketok tok Pak Narto. Nggih. Ananging barang-barang sing boten ketok menika simbah-simbah menika ingkang saking alam liya. Alam liya. Menika sampun rawuh wonten mriki kaperlu ngramekaken acara wonten siang menika. Mbok bilih semoga saja dari Dusun Gambiran, Desa Ngulon salam menika waget dipun paringi gemah ripah roh jinawis Amin ya rabbal dayamipun. alamin. Kanthi donga panjenengan sedaya Nggih. lantaran seni budaya Nggih. wonten ing siang menika. Iki macam-macam dirawuhke mengkono babak warok, gedruk ana tari Tari Bali, pokoknya Bali. bareng-bareng demi menghibur masyarakat Dusun Gambiran dan sekitarnya. Khususipun datang putra ingkang dipun hitanaken niki Mas Gibran Putra. Nggih menika ingkang sampun dipun hitanaken napa dereng menika mugi-mugi putra ingkang dipun hitanaken dados putra ingkang solih migunani dhateng tiyang sepuhipun berguna bagi nusa dan bangsa Mas Joyo. Pokoknya selamat dengan bentuk, Bentuk yang baru. baru. Nggih menika anu adikipun sing dipun hitan Mas Joyo wonten Nggih. sebelah mriki nggih. Oh, niki. Nggih, Mas Gibran Putra menika. Mas Gibran Putra. Mas Gibran Putra kelas pinten? Kelas pinten? Kelas 6 SD. Kelas 6 SD. Oh, Nggih. biyen aku supit kelas 3 SMP Pak Kelas Narto. 3 SMP Mas Joyo ora alot. Kuwi aku nganti digeret-geret. Oh, digeret-geret deneng-eneng karo tukang supite. Asine ra urung wani. Urung wani Tapi dipeksa-peksa arep piye wi. meneh, yo. Iya. Pokoknya supit kuwi pepisan wae aja ping pindho. Sepisan bae iki. Soale ngapoki. Ngapok tetep kapok Mas Gibran ki tetep kapok wi Iya. Mas. Nggih. Mas Gibran, le supit arep dibaleni meneh apa ora? Kapok napa mboten? Tapi iki mboten minangka medeni sing liyane mboten Nggih. nggih. Pokoknya adik-adik semuanya, saiki supit niku wis ora lara. Ora loro, ora loro. Ki ana iklan ning radio muni supit ora lara. Ya Soale ampun wedi. dengan majunya zaman menika alat sudah mendukung. Iya, Enten sing jerane laser. laser ora krasa. Ora krasa. Mugano awak dhewe sebagai kewajibane wong Islam Nggih, nggih menika diwajibaken kagem berhitan. berhitan sunat nggih kagem adik-adik ingkang dereng hitan monggo enggal hitan aja lali nangkap GWSM. Kanthi hitan menika dados ngibadah. Amin. Ibadah ya Pak Narto mergo hitan ngundang Garuda Wisnu Satria Muda. Sak mene oke brayat-brayat penontonnya bareng-bareng. Podo seneng kabeh. Lah. Muga-muga nggih. Mugano kuwi wis dadi berkah barokah. Amin. Iki sing nonton kene kabeh mendoakan. Lagi pengumuman kami teruskan kepada adik Aira dari Dukun dicari bapaknya di samping kanan panggung. Terima kasih.
kami ulang untuk panggilan untuk teman-teman dari adik Naila dari Sleman, teman-temannya atau keluarganya untuk merapat di samping kanan panggung di sekitaran operator sound system. Mohon sekali lagi panggilan kami tujukan kepada keluarga atau teman-temannya adik Naila dari Sleman. Mohon untuk merapat di kanan panggung dikarenakan adik Naila kecapean atau semabut. Terima kasih. Gledang, gledang, gaetan. Dipun paringi memandai. Sini terima kasih Indonesia Jong Sania. Senadyan apa rasaku tansah
sliramu kang dadi manik Wong kunega tantro ning atiku aseku kang renggai dadi usandane aku kan nandang ronto lila nono jagat pring sliramu tansah gendeng reteng Oyo mimi pituno Yo yo Ayo Mas Firman Maulana Taati nengise samudra lelubaning asmara ombak ing prasetya padha anembe tresna sineksenku mung agragit metu atiku kang uyung yen tan kamu aglayo Oi, ayo Mas Najib, warungnya Indonesia. Mas Kiki. Roko kang kaciret tresno dinali-tali ning jiwa kegandrung parasmu ora gampang nampa lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa
di bangsa